negara ngayomi para kawula dasih kuwi gumantung marang saka guru lan wakil-wakil sing ana. Dan pratelane para sentana sing padha gumregot pratelane kandhane jumbuh lawan bukti nyatane kuwi gawe makmure negara sebab ora ana kawula sing bakal gawe rusuh marang negara Majapahit. Kaya ngono? Nggih, sowan. Dangu sapa jatine lan apa kaperluan? Nuwun sewu, Mas. Nggih. Nuwun sewu bisa ta. Cik, mboten ateges tambuh dumateng panjenengan. Jalaran jumbuh marang pelaporan pun prajurit Tampa Caraka ripalengganing dinten menika mboten wonten salah satunggaling caraka utawi tamu ingkang minggah wonten ing sasun agung Majapahit. Lajeng panjenengan minggah tanpa cecala katitik busana panjenengan salah satunggaling nalendra. Yen to panjenengan salah satunggaling nalendra mijil saking negari pundi paring asma sinten dening minggah wonten ing negari Majapahit wonten kawigatosan menapa? Nggih, parang matur. Saking Kabupaten Blambangan dening peparep kula minak dali Angkara. Minak dali Angkara. Mangkara. Nggih. Mulai wonten kepareng dalem kepengin sanget ngaturaken bekti ngesut dalem sinun wonten ing Majapahit. Oh, mekaten. Cik, pramila kula aturi pinarak lenggah ingkang prayoga. Ngestelaken. Punten dalem sewu. Menika Nalendra mijil saking Blambangan. Paring asma Menak Dali Mangkara. Mangkara nggih. Estinipun minggah miyak sagening Maraseba kepingin mbektekaken jiwa raganipun ngono iso dalem ingkang sinu. Kaya ngono. Iki. Ora tambali maneh sira Menak Dali Mangkara. Minak dali Mangkara Blambangan negari kula. Ya. Ngaturaken sembah mugi kunjung ngesut dalem sinun. Ya sentampa ya. Kuwi bos padha-padha di sana. Rada kaget rasane menggalihku tanpa cecala. Sira suwan ing Majapahit. Banjur apa kaperluanmu munggah ing pendhapa? Menawi wonten kepareng suwan kula wonten ing Pendopo Agung Majapahit. Waleh-waleh menapa nilaraken dhateng sapa sita kula. Namung kepengin sanget ngelamar Mindayawati putra panjenengan. Oh, kaya ngono. Nggih, Dadi suwanira kaya dening pangawak braja temeking Majapahit butuhe sira nglamar putraku Dewi Mindayawati. ngelamar Mindayawati putra dalem sinun. Ya. Aku minangka wong tuwa lan ibune Nggih, sing nglakoni putraku Mindayawati. Tak paring Mindayawati. Inggih dawuh katimbalan. Kalau Nalendra Agung saka Blambangan kepengin ngayunake sira minangka garwa. Jawaben. Gelem apa ora Ginarwa? Nyun pangapunten sakderengipun Rama. Ya. Kula mboten tresno sampun. Mindayawati. kados pundi sinun? Dali Mangkara, Ya, Cik. sliramu wis ndeleng dhewe apa kang dadi ucape putraku Dewi Mindayawati sejatine. Teges dheweke ora kersa kawengku sira. Mula kanthi iki liyane putraku, putri-putri Majapahit akeh cacahe. Mangko yen pratelane sira iki isih tumandha ing Majapahit,
bisa sira mriksani para putri Majapahit. Salah siji mesti ana sing sira tresnani kajaba putraku. Menawi mboten Mindayawati ngantos benjang kula mboten badhe sambut silengakrami. Ing yen to menawi mboten dipun paringaken dina sakmenika, Majapahit kula damel banjir getih. Dadi grojogan perkara cilik dadi gedhe. Ning pratilane kaya panglamar tinampik tato atine. Masa bodho undurna pusaka blantangan. Kanjeng Adipati Gali Mangkara. Nah, Joli Jempono ugi sampun samapta mboyangi putri saking Wis kok siagake. Sampun. Monggo, Kanjeng. Monggo. Kula aturi kondur wonten ing Kadipaten Blambangan. Calon putra mantu Majapahit sapa? Panjenengan. Nggih. Calon mantu Majapahit sapa? Panjenengan. Aja nyebaki panjenengan putra mantu. Oke, panjenengan putra mantu. Aku ni pendopo agama Majapahit. Pangapunten. Mripat ngerti ento Mindayawati. Kaluputan kula. Ditari los tanpa pamit. Aku mbok semuyo. Aduh, putri niku kan. Mohon pangapunten. Bravo. Bagi dicecek kene kok ngales aku. Lah tak wales sapa nek ora kowe? Aku wis Pengalaman iki durung ditampa. Kowe kabeh padha ngendika yen tono aku bakal dadi nganten, bakal dadi Lah nganten. ngeten iki kowe kok iso aku kan. durung ditampa. Durung ditampa. Aku lho kiten sampun ditampi bunga ro sing batos. Lah, Sakro mangsaku kowe kabeh padha nyemu karo aku. Boten pisan kula boten nyuwun jenengan kok. Yen ngono kowe tak paringi pangapura. Kados Ratu ning atiku katungko dening prajurit Majapahit ing saos Mindayawati los tanpa pamit iki mau. Mula kowe kabeh ayo padha jumeneng adep ana wong saka Panjenengan Majapahit. sing kula kali kahapate. Oke. Menungsane sing nempiling mustakaku. menika kawonipun. Adep ana teh. Iya. Aku waras Raitan. Sesek iki sapa iki? Ringo sesak pagere sapa iki? Lho ora ngono. Sawangan. Gong. Pripun? Wong bodine wae kaya teko kok wani nyempalani sesembahan Blambangan. Nah, Aku diarani kaya teko. Sampeyan diarani kaya teko. Jane kaya teko ora persis. Oh, cangkem suwek. Nembe kaya dereng. Mirip, Gong. pripun? Sumitra, Kula Kakang Pate. nek perkara gelut iki penggaweanmu, Tro. Oh, matur Paslahke kowe, Nggih. Tro. Nyuwun sewu. Ya. Panjenengan menika sinten wantun nempile kawonten Kanjeng Adipati Aku Tumenggung Panigasrikma. Wih, Panigasrikma. Ora aku Wih. mangsamu Tumenggung Panigasrikma. Panjenengan
ki motong Rikma ki rambut dadi tukang motong rambut. Mumpung durung aturana Gusti prajurit Blambangan Jan Bali. Kula purun Bali. Adepi. Panjenengan kita matur kalih Kanjeng. prajurit! Biasa.
Hati-hati, Pak. Tenang bro, tenang. Ya kuatir tak walke. Ayo, minggir sih. Kowe is that. Hei, guys, jadi apa? Kita dicek, God. Coba ngomong sejak orang ngerti. Prajurit melepuh. Loh, prajurit yang nganggo is that. Gini, orang ngerti karepe. Loh, aku ngomong ya ngerti karepe ama. Loh, karepe apa? Limpe ya. Is that mampus, Mas. Limpe. Aja wedi. Ayo, Cung. Lut, apa? Ora wani karo kowe, Pran. Aku tunggu kono. Anaknya wis 3 kan. Sing ndi? Iku. Oh, iki anakku. Anakku. Sing ndi an? Iku lho, Lek. Besok kowe aja melu kowe. Suwe. Pecat Ntar aku. Hai, tanang jiro. Ayo. Apa coba tak belum semingir. Aku kira. Aku set. Jot. Tak waras sik. Aku ora trimo kancaku kekalano. Ayo, Blot. Waten prajurit di kanca dikalano ora trimo, Mas. Apa? Mbak-mbak tak wales. Wales kowe nek. Wong loro sing cilik dhuwur sing rumangsani. Cilik dhuwur kon maju sing rumangsani. Nantang aku nek. Lho, ora ajar iku. Macem-macem kowe. Piye? Wis kalah ora trimo. Aku urung kalah. Gawakno gawakno. Gawane parae jorene, pare mengguri. Wis ngerti sapa aku ning kono. Terus yo. Gawakno. Mesisan kowe karo gurimu. Maju. Oplek-oplek,
banget. Kowe wani. Lho sing tak wedeni apa? Aku sing gak wani. Ora wani. Ya sida. Wani. Lho. Ayo aku jarak terima. Aja wong telu. Iya. Sithik boy musuh kurang percayane. Wakrine kopi ro iki. Jaju.
gak kuat. Alah telek. Wis gak kuat. Sing papat dene. Aku sak kuat cek. Ora kuat iku. Duwe lho, duwe. Iya. Ning kene apa? Digawe ya. Wes dulu yang lu sing aku kok. Ora sumber kowe. Ora kabeh. Apa iso kaya iki, Sing iso kemaju kurang percayane. Wes enek. Hei. Tarik kowe. Nak wani yo. Wes pegel. Wes pegel. Sing padha pegel sapa? Lah iku mau. Ajen yo. Aja mung siji papa sing Iki. jago. Aku sing duwe. Kowe dhewe rong mantu. Maju bareng kowe. Cok. Maju. Sumingkir. Aku ben sungi pinggir saka kawan kene. Ye, waton aku nanging jasmu. Aja tekan ngos e blambangan. Maju sampe cahe. Samane. Kowe maju sok kawan kene. Kok, ye, ora nganggo balong kandile kulit. Tak ora ana kampungan, Ajak apa kowe? Ayo sapa kuwi sawan? Ayo, sawan ya kowe. Wong blambangan gawe pangeran merah. Ora kowe dhewe sing busuk. Sawangan. Ajajiku. Ojo sumbar yen Aku tak sembah lamanem, Aku ora bakal miris saka papan kene. Saman. Arep apa sih? Sing tak gawa iki apa, Kita aku sapa kok? Tekono ae. Aus.
Ayo, iki. Ye. Gelem sumingkir, kok tak singgirake. Awangan. Aku gelem sumingkir. Nanging bojomun oleh papan kang jembar. Barang.
iki wis kalah. Lah nggih. Lah yo meneng wae. Mripat mlae mboten entuk mlilik. Sik. Nggih. Bareng nyampe ora ketok blas. Pernah apa karo Minak Dali Mangkor? Kula tumenggung Sumitra nami kula. Temenggung Sumitra. Nggih. Patih Dali Seta ameh lali ape. Oh, nek niki Sumitra niki Dali Seta. Teng omah mesti gadah bis Dali Mas. Oh tak PAT iki. Nantang kuwi. Temenggung. Nggih. Wis weneh sauta. Oh nggih. Dari Seto. Nggih. Paprangan tak candhet ora teges aku nyepele marang kasudidiamu ora. Lajeng menapa Nah, kersa ngerti ya, panjenengan? ya. Paprangan tak soak iki aku lagi wae nampa dawuh saka ngesa dalem ingkang Sinun Prabu. Kersanipun Paprangan disoak dhisik kowe mesanggrau. Aku njaluk inah 40 dina. Oh ngaten. Jalaran bendaramu ngersakake putri Sekar Kedaton Kang Raja Majapahit iki isih akeh pepitungan kudu dirembuk. Yen to mengko ndungkap 40 dina, mengko bakal antuk pawangsulan kang kanthi gumathok saka Raja Majapahit. Ya. Nuwun sewu. Ya. Mongko jeneng tiyang mesanggah niki mbutuhake prabeya. Lah nek kula mesanggah wonten sak njawinipun Praja Majapahit, akihe 40 dina. Jur sing tak pangan iki napa? Ya tuku sego pecel. Tuku tak PAT iki pisan. Mosek kowe engko timbang dipatak watu engko. Lah tekne nglamar. Atur malih. Dari Seto. Titip. Kowe sing mbok butuhake babakan sing kanggo saben dinane. Ora usah kuwatir. Kok Ya, mboten ora usah kuwatir? Panganmu sak prajurit saka ing Blambangan mengko dicukupi saka Majapahit. Menapa saestu? Alah omangan kuwi paling esuk awan sore, ya toh. Nggih. Mengko kopi, ya. Mengke gak dicukupi namung sedina rong dina. Ora. Mengke 3 dina dijarne kula keluwen. Sing tak jaluk, ya, prajurit Majapahit nglumpuk dadi sitok, aja mentra-mentra, ya. Oh, ngoten. Nah, aku nek sing mentra gak dikeki grempel. Oh ngoten. Ya. Nek kula nyuwun, sing ngirim sego niku. Ya wis ora usah kuwatir, 40 dina mengko. Nggih, Pun monggo. Lah ora ndang pesangrah. Oh jare mesangrah kowe mriki kok. Iki tengah kelas. Mandiri. Nggih. Oh monggo. Nang mate. Untung Sumitra. Ndak kira kabeh mau ora kena dipercaya. Sedina rong dina gedene 3 dina mesti dikei pangan. 4 dina 5 dina ora dikei pangan, keluwen suwe-suwe dhewe iki kuru, lara, mati. Kok nganti sedina rong dina. Mongko patih Harya Permada dhewe. Lho ning kene iki mangan yo njaluk wong. Kok arep meneh mangan awake dhewe. Saiki ngene bae. Piye? Apa enak kowe kelawan aku bali dhisik? Sawise sing bali kok kurang 2 dina 3 dina, jangkeme 40 dina teko meneh ning Majapahit Nek kuwi. ngono yo matuk. Matuk. Bali Blambangan. Bali.
kajabane kowe kalawan aku. Aku tak takon wong jujure ngatimu. Kowe aja goroh, kowe aja ngapusi. Saben kowe lungguh ijen mung delak-delek tanpa angop, tanpa seguh. Kala mangsane nek tak tamatake ulatmu jegadul, ulatmu besengot, lohmu deleweran. Ki jane ana apa to? Wonten perkawis ingkang kula pikir. Perkara iki nek mung cukup kok batin. Ora kok wedarke, ora kok kandhake marang wong liya. Sengara bisa kowe nguwali marang karuwetaning atimu. Leres. Banjur apa sing kok pikir? Wiwit kula gesang wonten ing Mahameru namung cekap kalih bapa Ki Ajar Podang. Wiwit kula alit gesang wonten ing Mahameru saben dinten kula dipun gembleng ngenani olah belaraga ngantos dumugi ngelmu menapa kemawon ingkang dipun warahaken dhateng nanging ginanipun menapa menawi gesang kula namung cekap wonten ing Mahameru kemawon. Sinaosa kula menika duweni kabisan. Nanging kabisan kula menika boten wonten ginanipun menawi kula gesang tansah wonten ing padepokan kemawon. Menika ingkang kula penggalih. Kamangka Bapa Ki Ajar Podang saben dinten menika ngladi kula ngenani menapa kemawon. Nanging kula kinten boten wonten ginanipun anggenipun ngladi dhateng kula. Kapinteran kuwi mesti ana gunane. Merga kapinteran kuwi luwih aji katimbang bondo donya. Besok nek kowe kelakon wis tuwa duwe anak. Anak kae ora perlu kok pikirke tak tinggali bondo donya. Nanging tinggal ana ilmu kang manfaat. Bondo donya kuwi mung kenane kanggo pameran sawetara ning plataraning jagat raya. Nanging ingkang luwih utama kuwi kawruh lan ilmu. Le, Iki kowe tak warai olah bela raga. Bela raga kuwi nggo mbela marang jiwamu. Kapinteranmu olah bela raga aja kok nggo nglarani marang wong liya. Nanging perlu kok nggo nulungi marang wong kang butuhake pitulunganmu. Nek kala mangsa kowe takok satenane wong tuamu sapa? Kowe iki ora mlethek saka kayu watu. Nanging kowe dilairake dening wong tuwa wadon. lah menika. Dicipta diukir dening bapakmu ya wong tuamu lanang. Ning selaminipun kula gesang ngantos dewasa kula dereng ngerti sapa tenane wong tuaku. Pancen tak wadekake. Nanging satenane Joko Sundang Dipun wadekaken. iya tak Menapa sebabipun wadekake. dipun wadekaken? Durung wancine, durung wayahe kowe tak kandhani. Oh ngaten. Wong tuamu kuwi dudu wong pidak kejaraan pati cilik bale-bale longan. Kowe ora cedhak turune wong nyengklang keranjang, wong nyengkle tarik, wong ngunduh kroto. Bapakmu dudu wong sudra sampali. Nanging dudu saiki wancine aku ngandhani karo kowe. Kok ngaten, Bu? Iya. Teges panjenengan menika nyiksa dhateng batos kula. Apa sebabe kowe ngandhake nek niksa? Menawi kula menika nggadahi tiyang sepuh nanging kenging menapa tasih dipun wadekaken ora saiki nggone ngandhakake. Teges kula menika tasih menggalihaken kemawon, Bapak. Lajeng benjang menapa supados kula niku ngerti kalian pun tiyang sepuh kula, Bapak. Besok nek wayahe ora usah kowe takon, kowe bakal tak kandhani. Ngaten. Cik. Menawi kersanipun Bapa Ki Ajar Podang kados ngaten, kula namung manut. Nanging Bapa, Nanging piye? kula niku pun boten bocah cilik malih.
kula sampun dewasa. Menapa Bapa ngeparengaken menawi kula menika pados pedamelan wonten ing kutha raja, Bu? Joko Sundang, Inggih. sadurunge kowe duwe kewajiban ngrumati karo anak, ngrumati karo bojo wajib wong lanang kuwi gawean. Jalaran besok nek wis kowe duwe bojo, duwe anak. Sesanggemane wong lanang ki sandang, sandek lan sandung. Tegesipun Ora cukup kowe mung ngeloni karo wong wadon, nyandangi nyukupi marang kebutuhane wong lanang. Anakku nek lanang sekolahke sing nganti dhuwur, gayuwa marang kawiryawaning urip. Joko Sundang, iki kowe takon golek gawean ning aja dadi kuli. Aja dadi manol. Nanging iso kowe dadi prajurit. prajurit. Napa saged, Bu? Iso. Kabeh kuwi nambaran niat lan kapercayan. Nanging tiyang dados prajurit niku mboten gampil. Menapa kula mangke dipun tampi kedahipun kula menika dados prajurit wonten ing negari pundi? Waton kowe niat lan percaya. Kapercayaanmu bakal mitulungi. Bakal kasembadan Joko Sundang. Kula pitados kalih panjenengan Bapak. Anteping manah kula sampun dados tekating ati kula Mantep kepengin atimu. nggih. Anteping tekad bakal mahanani marang Karahayon. Kowe leledang ning kutha raja Majapahit. Wonten Majapahit. Mbah nganggo cara apa wae, Iki aku percaya nek kowe bakal entuk gawean. iki kula pitados kalih Bapak Ki Ajar Podhak. Menawi to kula kedah leledang wonten ing negari Majapahit sakmenika ugi Bapak kula nyuwun pamit. Kula kepengin ledang wonten ing negari Majapahit. Ning kono kowe ngalah ya. Karo sapa wae kowe ngalah. Wani ngalah luhur bekasane. Pangestunipun kepareng pangestu. Iki lho. Gawanen. Kuwi biyen kagungane wong tuamu. Duweke bapakmu le kuwi. Sing dititipake karo aku. Wanti-wantine nek duwe anak lair lanang, pusaka iki nek kowe wis gedhe kon menehke. Iki pangestu. Nanging aja nggo nyilakani karo wong liya ya. Mboten kepareng. Aku ndonga Joko Sundang. Sak lungamu, kicak-kicik lunga becik mulih apik. Jarak kapas lunga waras mulihku gandang.
pembukane diaturi dalang sapa nyono. Wah bengi-bengi sinonton yo kenduk. Pol kono ngasih pol kono. Neng rada kalong sithik. Dhewe karo mau. Dhewe wis wengi yo ana sik wis ngantuk. Ana sing ngantuk. Bae ku ngapa Tapi jek ngantuk? penuh kok iku. Wangi niki lho pisanan diuncali ning ati rasane seger lho. Ayo ton ditambani. Ayo ton tampanana ton. Abut. Kuat apa ora? Lho cah iki. Aja ngono keton. Wabut tenan kan, Nduk. Iya. Sadurunge iki dibuka ya yu aduh abote tenan. Sadurunge dibuka, Lah iki ada lagu wajibe Agung Budaya. Iwak peyek, Mas. Iwak peyek iki gurih lho, Nduk. Kaya rempeyeke Bu Salimah. Bu Karsila, Nduk. Bu Karsila. Rempeyeke kemeriuk mau Kemeriuk. enak. Lagu wajib dari Agung Budaya dikasih aja Iwak peyek. Agung Budaya. Iya Mas, ditarik bersama Agung Budaya. Ayeye. Ayeye. Ayeyene kari to, Nduk. Agung Budaya ayeye. Yeay.